Bratasena. Bebasan sok glogok banyu ngejun. Sekabehing kawruh lan kabisanku wis tak paringake marang jeneng sira lan proses aku kabeh. Kabeh ora ana sing tak singitake. Nyatane samengko para Pandhawa kondhang kalungka Kunsara saindenging bawana minangka satri ingkang pilih tanding boboting ngaprang. Gumanti waktu terus lumaku ing pagedhongan para Pandhawa wis kasembadan babat Wanamarta anggelar kedaton ngamarta kang endalir kaendran kirayogya Sang Mukti Wibawa wauta panengah Pandhawa risang Bratasena kahing kamukten miyang kadonyan ora bisa karya sing seming raos Prana wis dangu nggene ngidam-idam lecet kanikmatan jatining jagat kang arane kawruh kasampurnan. Gumolonging sedyadyan Bratasena muhung arsa nyuwun pituduh mring Pendhita Sukalima. Mangkono Sang Bratasena griya hanjujug Dahyang Durna mring saksana mangenjali. Oh
Dedep didem prabawaning ratri Sasodara wis manjar kawuryan tan kuciwa memanisi Kembang manjar pemeriksaan buntute omah joglo sesmaku wong bagus nggih Bratasena padha becik sapraptani rongger kaki Bratasena Durna guruku iya berkah pangestumu temah tekad going Sukalima kene tulus raharja dina iki kulup Gita mengku gati mengku karep sing kepiye ngaki Bratasena Durna guruku tekaku sabab kepingin ngangsu kawruhaning pratapan Sukalima kene Bratasena muridku nggih wong gagah wong jentara Kurawa lan Pandhawa kuwi mau klebu jeneng sira Bratasena wiwit bocah wis mataun-taun meguru marang Pendhita Durna malah nalika semana sajroning pendadaran siswa Sukalima para Pandhawa wis tak arani lulus wis tanggep buntas nggone necep kawruh Begawan Durna nanging ya kene dina samengko sira bali suwan ning Sukalima kandha yen to isih kepengin meguru marang Begawan Durna Bratasena bebasan sok glogok banyu ngejun sekabehing kawruh lan kabisanku wis tak paringake marang jeneng sira lan prosesku kabeh ora ana sing tak singitake nyatane samengko para Pandhawa kondhang kalungka kunsara saindenging bawana minangka satri ingkang pilih tanding boboting ngaprang sing tak karepake dudu babagan ilmu kawunuragan dudu kawruh kaprajuritan sing tak gayuh dudu perkara ta sing balung leting kulit banjur kawruh apa sing karepake nggih Bratasena aku pengin ngawruhi sangkan praling dumadi kang uga kaprais nebut kawruh kasampurnan Miat langan ning kalang iman gelar pantamuncar Tinar kakonang surem sorote tanpa tangkasolan pacaring purnami ngekono dasari mongso katiga muridku nggih wong bagus Bratasena. Nadyan akeh cacahing para satri ingkang dadi sesmaning Begawan Durna. Nanging mung siji sira kang duwe gegayuhan nyecep kawruh kasampurnan. Praceh nani lamun sira ki mau Bratasena sesmaku kang pinunjul lare batine. Yen panjenenganku Durna guruku saguh medharake kang arane kawruh sangkan praning dumadi. Ngene nggih Bratasena. Bakal kasembadan gegayuhan kita kepengen kadunungan ilmu kasampurnan watone kowe bisa ngupaya seranane apa Durna guruku margake dawuhna seranane sira kudu bisa ngupaya kayugung susu ing angin ingkang mapan ning Gunung Reksamuka Durna guruku yen panjenenganku aku njaluk pamit lan tambahing pangestu dina iki uga bakal ngupaya bebanamu ingkang wujude kayugung susu ing angin mapan ning Gunung Reksamuka banyu mili pangestupun Bapa Malajeneng sira ken kaki Bratasena ya lanang ing kalangan
Katodyan Bratasena Kampo poling bang bintul wadi salira hangula dumung yen ngandika gumaleger bakang bumi prakampa ing wis dumugi lengkeng Gunung Reksamuka nenggih Sang Bratasena. Apa kang tininggalan ning kono nggih jenggleking Gunung Reksamuka ingkang dan gegirisi. Ora mendha saka bebaya. Datal mundur saking geguntur Sang Bratasena. Ya cancut taliwonda gya jemangkah minggah Gunung Reksamuka. Jurang den langkai. Pepereng den lumpati perbawane. Nganti kesindung liwet magenturan.
Suta Pandhawa tata Katiwisaya Indriyak Sasara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang ing keparat murang tata iki ana menungsa sing ora arek wit-witan kowe aja mati tanparan jenengmu sapa le Bratasena ya Raden Abilawa balik kowe sapa Digya Rukmaka sing dadi aranku aku Rukmaka lho aku sakloron sing mbau reksa gunung reksa muka kene Dimas kebenaran aku petuk lawan kowe buta loro. Mara gage tuduh nono ngendi kayugung susu ing angin. Ing kene ora ana kayugung susu ing angin. Dawe guruku ya mung ing mapan dunung ing kayugung susu ing angin ning papan kene. Gurumu ki mau goblok pekok kowe. Aku percaya yen guruku ora bakal kliru nggone misik marang aku. Lah kenah kowe diloropke ngono kok Mas e. Aku ora bakal balen durung ketemu lawan sing tak goleki. Ingkang arane kayugung susu ing angin. Dikandhani kok ngeyel kowe iki. Yen kowe sakloron pancen ora ngerti dununge kayugung susu ing angin. Padha sumingkira bakal tak golekane dhewe. Kok golek ana ora bakal ketemu, awit pancene ora ana. Patembayaku luwih becik aku mapi ana ing kene ora bisa mujuti dawing guruku. Wah, tiwas beneran kowe. Kowe ora bakal mati kang tanpa guna, awit kowe bakal dadi sening wadukku parade. Bratasena aku ora trima kowe ngrusak alas iki ya. Mula samaptawa tak gaglak limpamu dina iki. Majus jangkah ketiban tanganku mamprung nyawaku leganing atiku. Hati-hati kowe. Jaya mrotamu sebuten aku. Iki wong kanthi rasa wong sekti mandraguna. Ora ora aku tinggal gelangkang colong playu panah. Hati aku. Wah. Hati. Ayo kang semangat le. Ah. Wah. Whoa.
Asmara manguswa miyung ambrengang kadi karonaning kaswasyaning marga manmalangkung titah ulun kaki Bratasena Indra kakekku ana dawuh mapa kekudanganing gurumu sinebut Kayugung Susuwing Angin kuwi sejatine mujudake cangkriman kene kayu utawa kajeng kuwi mau tegese karep gung kuwi mau tegese gedhe susuh angin kuwi mau mlebu wetuning napas ya sinebut Bajra Hirawana dadi wutuing tembung Kayugung Susuwing Angin ki mau ora liya kejaba ya mung kejaba uripe Bratasena kuwi mau dhewe wektu iki jeneng kita pancen adreng kepingin nampa wejangan ilmu kasampurnan saka Begawan Durna nggir kaki Bratasena nanging karep kang gedhe mengkono mau bisane kasembatan kudu lambaran naringing lapas lereming panca ndrilan sumeleng rasa pangrasa dangeping pamrimaku dene kakek Indra lan Bayu wis kepareng-paring wedharing tembung Kayugung Susuwing Angin ning drulega rasane atiku awit durung kelakon gayuh kawruh kasampurnan Bratasena yen mangkono sira bali yo takono marang gurumu Durna prana kuwi mau dudu kewajiban ulun sakloron Bratasena minangka ganjaran gedhening tekadmu ngurungepi dharma sira ulun paringi pusaka wujuding sesupe ali-ali ingkang arane Surya Mustika Manik Candrama ya ali-ali Druwendra mara diagi-agemen nggir kaki Pomo kaki padha dipun eling ing pituturing ngong siraga satriya arane kudu wanteng jatmika ing budi ruru sarta wase samubarangipun ing Bratasena ali-ali ku mujudake maning sepang keting rasamu cedhak lawan Gusti kang nyipta jagat saisine. Dayane bisa ngambah ana telenging marih wis kulup ulun sakarone bakal kundur makayangan kaki. Sigara bala kang tumingal perang campur samya ngedal lilir tadit wileting gandha cahya manggung manguncang niti benjang sang ajimi ing putraku nggih Bratasena kepiye kabare nggih Durna guruku ing pucaking Gunung Reksamuka aku ketemu buta loro kang banjur badar dadi Bathara Indra lan Bathara Bayu
Dewa loro paling dawuh yen to sejatine kayugung susing angin muhung sanepan. Sanepan sing kepiye? Sanepan saka karep ingkang gedhe mengkono mau bisani kasembadan kudu lambaran aringing napas reming panca ndriya lan sumeling rasa pangrasa. Lah, rak tenan to. Bagus tenan ngrengagi Bratasena. Pancen kuwi sing tak karepake. Muna pendadaran kang sepisan kuwi mau. Kowe tak anggap lulus ya mung aja kesusu seneng atimu Bratasena. Iya. Srana kurang siji. Ya kuwi sira kudu golek trita pawitra maning suci. Utawa sinebut banyu suci Perwitasari. Dununge ana ning telenging Samudra Minangkabau. Segara Minangkabau ki mau ngendi? Samudra Minangkabau ki mau mapan ana ning kencenging tekatira ngrengagi Bratasena. Yen ketekatmu ki mau ngalor, ketemu ing kono kang sira upaya. Yen mantenging pangestrimu ki mau mengidul, yen ketemu ana ing segara kidul. Kagiatri sang kabeh ranguri nangkul kinempet-kempet dosa ngertaning bawana ya kitu kang walang ati yen banjur mangkono aku daya-daya budal pangestumu kang lumuntur marang aku Bapa Guru Durna ya kaki anteping atimu njalari ketekan kang dadi penjangkamu Sena. Iwangan komanjer pucuking mukir semirat sorote sang Iwang Surya sunari ketemping riris wancinjang satemah ambab barat mangka wong-wong mimbui edining swasana aning pundhita punika ingkang minangka perwakaling kandha datan kalya ingkang glumbit ing mangkih gumlaring negari Ngamarta Cintaka-pura Batana Kawarsa Kencanapura inggih Ngendraprasta kinocap negara jembar jajani gedhi mulu pametuni ayam tentrem para kawulan netrata akeh wadya balani
jinagang jero bineteng kandel sinung gapura mangai manggayuh wiyati lah sinten ingkang lagi lenggan tuh menika pepundhening para Pandhawa Kanjeng Ratu Kunti Talibrata Sumawana nata ngamarta Prabu Puntadewa Katingal Susilarja Yayah Konjema Bantul Pedanane satriya panengah Pandhawa Raden Harjuna nalika samana Sinata Ndrawati wis kepareng rawuh ya lenggah jajar nglawan Sang Nata Ngamarta dedep tidem tanur sabawani labet sedaya samya kaperbawan duh kitaning Sang Dewi ingkang mriyatosaken dhateng kasipun Dian Bratasena wonten nalika samana kedadak prapaning Raden Bratasena akalya pajar bingar dadiya bingeng manah kang sing lenggah kaki Bratasena Mangya darajating praja kamriyang wasanya ruri Jahning talaga kadilangit mambang tepas wulan upamanika lintang tulya kusumaya sumawur anak gonggir Bratasena melang-melang kaya ninggal bayo ning tepining balumbang syukur yen to jeneng sira wis bali kanthi wilujeng kaki Yayi Bratasena pun kakang ora bisa mimbuhi rembug apa-apa ya di labet wis ora kurang-kurang jernyatane tekate si Bratasena kaya gunung waja Dimas Kakang Mas kinten kula cekap semanten kiwala kula aturi mesaken Kanjeng Ibu inggih Kakang Mas. Nggonku ngudi kawruh kasampurnan durung rampung. Ngilmu ki mau ora bakal ana tutuke kok nggih. Nanging mbok menawa tinggal keseng Semarang kawruh panunggal gandrung marang kasampurnan apa seneng yen to negaramu bosah baseh kawulamu kocar kacir kabeh kaya gabah dinindiri ya merga nggonmu lirwa marang kasatriyanmu kaseng Semarang ulah kebatinan Bratasena Babu Kundi wis dadi tekating Bratasena ora bapak aku mundur saka ing guntur nadyan tombok pambengi ing lair lan ing batin bektiku marang ibuku sing lairake jiwa lan ragaku nanging tumraping perkara kasampurnan kuwi mau mung atine Bratasena dhewe sing netepake mula sowanku ana ngarepaning Babu Kundi Kresna kakangku mbarep kakangku
aku mung njaluk donga pamuji merga nggonku budal iki mengkuni nggonku bakal nampa jangane guruku Bapa Drona nganggo bebana kudu golek banyu suci Perwitasari ana ing telenging segara. Mula aku njaluk pamit upama to aku bali urip bejo kemayangan ewadene wis mati ora kudu ikhlasno. Anakku wong bagus Bratasena ora lidok ujare wong ngadaplok. Anakku lanang Bratasena cilik tak lelitik nganti gerang kowe tak kekutang bisa dadi pengayomaning keluarga Pandhawa. Lah kok kowe dadi arep nglalu Sena. Ya gini kuwi nggondheli anakmu. Apa aku keliru? Apa aku salah? Gajeke Babu Kunti biyen tau ngudang mejang marang anakmu lanang Bratasena. Nistaning menungsa urip ki yen to ngoncati marang kesaguhan. Nanging ya gini aku arep jegur segara mbok pambengi. Monggo jepaku ngantepi kesaguhanku marang guru. Guru kang wis nuntun jiwa ragaku. Guru kang wis nuduhake dalan ingkang bener. Babu Kunti tak aturi weruh sejatine kawruh panunggah temanjane supaya bisa murakabi ora mung marang awakku dhewe tumraping jagat saisine dadi tentrem donya iki. Mula sak mestine wong gayuh katentreman rahayuning sesama kudu wani dadi kurban. Mula yen to Babu Kunti ora ngilani tegese Babu Kunti ora tresna marang Bratasena, anakku tak pengestoni kaki. Babu Kunti tak prima banget dene-dene iki mbokku Kunti wis gelem ngestuni lan nglirakake anakku lanang Jegara-segara. Muga dirgahayu kang pinanggih ya nggih. Tresna kakangku aku pengestanana adikku wong gagah, adikku wong singgih. Tekan gegayuhanmu Yayi. Barep kakangku aku njaluk pangestu iya ditak sangoni Basuki. Lamprong pamujimu sing tak jaluk nggih Kakang Mas, ndherekaken rahaja Kakang Mas.
gisi ing segara Minangkabau jeger kaya tugu Sinukarta risang Bratasena mletebaning Jaladri hanglangut kang tanpa magut ombak gumulung nempuh parang gumuruh suwarane dasare mendung tumiyung ngalingi soroting surya sinarengan kilat cadhet sumlorot sumusul swaraning bledhek jemedher kalya mirising penggalih eling-eling Sang Bratasena masih sinandangan badan wadak mula sapandulat masih krasa miris ing penggalih sigra pinuntu punta ning tekad Genira ngesti dawing guru Risakswana jroning mangke ya cancut taliwonda manjing samudra nadyan sena tetep netepi darmaning kang utama Pocap nalika samono labet ngadunungan sesupe Mustika Malik Candrama ya ali-ali Druwendra sakala dadian teng tuyaning samudra kirti minangka cehna Sang Bratasena wis bangkit ngukut hardaning hawa nafsu wauta tan kanyana pamunana taksaka sak bangkating tagedhene nyaut ngruket angganing Sang Bratasena Taman Kuku Pancanaka Sang Nagaraja Sirna saka Panduna minangka tandha yekti Sang Bratasena wis bangkit ngukut hardaning jiwa hangancik alam lakinyana bebasan mati sajroning ngawurip Sang Sena lumarep prapta ngarsaning Sang Ruci Bathara kena dayaning Sang Mahardi Kengrat hayem nikmat mupangat satata nitya mangkon awit berbaling kang kawasa
Miyat nanganing kalang iwan naglara pandamun cara tinoler kekunang surum sorote tanpa dan kasulan pacari purnaming gegono telenging samudra ana bocah bajang mimba warna kowe sapa ingsun Sang Hyang Dewa Ruci Bratasena sira manjing ana ing samudrana wigati apa kula Bratasena ngupaya tirta pawitra maning suci Bratasena tirta pawitra kuwi mau banyu suci kang mapane ning atimu dhewe atimu kang suci wis ora kabanda ing hawa nafsu dene wujude ya ingsun Dewa Ruci yektine ya jati dirimu pribadi lire piye Bratasena rikala sira manjing samudra katempu ing ombak sinarap ing naga suprandene sira lulus raharja iku minangka pertanda lamun sira wis bangkit meper hardaning kanapson sira rumangsa apa ora kaki Bratasena Bremara manguswa muyeng ngambrengeng kadi karunaning kaswasi haning marga man malat kong risang ganda wastrat mojo Sang Hyang Dewa Ruci pepunden kula dewaningsun babar pisan mugi kababarna pundita marganing kasampurnan saha kabagyaning gesang menika kala mau
Iya ya Bratasena. Ingsun turuti manjing ana ing guwa garebaning ingsun. Yen sira madhep mantep muga-muga jinangkung ing jagat raya iki nggih kaki. Wis manjing guwa garebaning Dewa Ruci. Guwa garebata lenging papaning bayi ingkang wis masih suci. Yektine Sang Bratasena wis dadi menungsa ingkang suci lan laman batine. Suci ning diri mahanani daya ambuka warana. Kasembadan cedhak tanpa singgolan. Adoh tanpa wangenan. Caket ing ngersane kang maha suci sakala ayem tentrem kaya antuk jatining pemarep. Rama sayem manah kula mapan wonten panggenan jembal tanpa wangenan. Tentrem hayem duh bukulun persasat datan wonten penandang. Bratasena, sira wis bisa ambuka warananing ati. Manjing jroning kalbu minangka lantaran marak ana ngersaning Gusti kang nyipta jagat. Bukulun kula nyembarapi cahya manika warna menika menapa bukulun. Bratasena, aja kaget cahya kang manika warna kuwi mau minangka pertanda lamun sira wis kasembadan bingkas harganing hawa nafsu. Lumampar laku sembah raga sembah jiwa lan sembah sukma Ngresena. Bingah manah kula menawi tetila mekaten dipun paringna kula mapan mriki selaminipun. Aja nggih kuwi durung wancine. Sabab menapa? Sumurupa sepisan isih ana sanggeman kang kudu sira rampungake. Sing kaping pindhone barat wong mangan mung adapur sira ijip-ijip. Besok yen ta wis titi wancine sira bakal antuk katentreman ingkang linuwih sarta langgeng lairing lawan batin kita. Wis enggak metu nggih kaki Bratasena. Jeneng kita bakal ulun dandani, bakal ulun gelung minangkara cinandhi ndek ngarep dhuwur mburi. Ya kuwi sejatining Sang Werkudara ya Bratasena. Rikata Dyan Bratasena Omawik namastu namasidam. Jeneng sira wis sampurna lan laman batin kita. Rikma ginelung minangkara cendhek ngarep dhuwur mburi. Dadi pertanda Sang Bratasena wis pramana dununging panembah kang sejati ya jatining panembah. Wis nggih tumuni baliya ning Madyapada mengko mundak dadi pengantu-antu ning para kadang-kadang kita nggih kaki.
Bratasena kuwi isih urip bumi gonjang ganjing langit kelap-kelap katon lerginin sangkali sri sang mawe gandrung sabarang kadulu ana kungger kaki Bratasena wis digelung jeneng sira rikma ginelung minangkara cendhek ngarep dhuwur-mburi dadi pertandha risang Bratasena ya anakmu wis permana dununging penembah kang sejati. Ya ngger. Aku mau disengani wong pirang-pirang. Dikira aku njlomprongke kowe. Dikira aku ki mau mateni kowe. Nanging kowe ngerti dhewe apa sing dikarepke dening bapakmu iki. Ora ana kok murid kok njlomprongke utawa guru kok njlomprongke murid iki ora ana sing ana ki guru minterke marang murid. Kang mengkono ngger saka bungah-bungah rasane ngatiku. Aku tak joget ya ngger. Walik. Aku bae ning ngendangi kuwi malah hewuh kabeh. Ora percaya kowe. Wis dadi nadarku janji slamet uripku. Jegur segara bakal joget ya tak kendangi. Wegah ora penak. Ya wis. Ya pengendang dhewe aksa ora apa-apa. Ndek aku malah disia-sia aku malah. Nek aku wong tuwek rene. Minggir. Kamurkan apa kautaman Pasono sesanti Jaya Wijayanti Kasembadan lampan Pandhawa labuh dhateng nusa bangsa lan negarinipun nggih pun membangun dhumateng katentreman bangun dhateng karahayon ning jagat saisinipun langkung-langkung ndara kula Werkudara ingkang ajiwa satriya bangkit merjaya dhateng Sang Prabu Baka ngantos ing rikalanggan mangkih nampi kawruh kasampurnaning dumadi kula nderek bingah rosing manah kula ingkang mekaten purnane ngatur kula slameta sing nanggap slameta sing ditanggap slameta kabeh sing kepareng mirsani slameta sing padha dodol-dodol kabeh kula nyuwun pamit sapengker kula saking mriki warga agung kula legi menika pinaringana kawilujengan karahayon katentreman tuwin murah sandang murah pangan kula sak kanca nyuwun pamit wangsul dhateng papanipun piyambak-piyambak nglajengaken ginipun kepareng makarya wonten ing margi ngantos dumuginipun griyanipun piyambak-piyambak kanca kula pinaringan slamet wilujeng sedayanipun
kanthi panutuping ngatur pitik walik jambul sego golong mambu entong